ora RT, ora RW, ora desa, ora negara. Kalamun isih ana manungsa kang mahambek sengkuni kuwi mesti ora tentrem kahanane. Apa maneh kalamun durna lan sengkuni iki wis nyawiji, bisa-bisa bubrah kahanane lan katentremaning bangsa lawan negara. Durna bisa nyucup prana nyusup mrene, nyebar wisa pangadu domba lumantar pengaruhing ilmu saka manca kanthi cara ngrasuk sandhangane pandhita karben katon wibawa. Durna uga kadunungan watak karep ing sanggama, aja maneh wujude manungsa. Senajan jaran utawa turangga iku wae digauli nganti nggarbini lair bocah kang aran Bambang Haswatama. Mula ditengeri jeneng Haswatama saka linggane tembung asu wis ngarani wa kuwi papan utawa wadah, tama kuwi becik kang mengko karep senadyan tumindake mau kaya satataning kewan nanging saka penganggepe tumindak kang utama lan becik. Durna mati jaragan pedhot napase, mlayu ngalor ngidul marga dibondo ubale karep kang ora bisa dicandhek. Nadyan jejering pendhita gandeng demen laku cidra mula matine mati nista. Dene sengkuni watake dengki srei jail metakil panasten open lan dakwen. Budine ngubal angkara murka nyebar wisa, nyebar angkara kang tansah gawe kapitunane wong liya. Demen mecah belah kerukunane bangsa, mula ora jeneng langka matine nista dibeset kulite kaya satataning kewan kodhok.